wayangku, wayang kita semua. Gusti ingkang maha suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang maha suci. Kiye tak waspadakna kaya dene kaiman, kowe wis oleh 3 dina tansah bebondet marang jubahe Kanjeng Rama Kyai Mranggi. Anapa Kaiman, anapa Kaiman, oleh pirang-pirang dina kowe meneng bae nanging kejawaran apa Kaiman. Kanjeng Rama Mranggi kaliyan Kanjeng Ibu loro sangat ngandikanipun Kanjeng Rama Kyai Mranggi, punapa darunane ngene kula Jaka Kaiman tansah bebondet kelawan jubahe Kanjeng Rama Mranggi, awit Kanjeng Rama sabibaripun wonten ning Desa Loh Bener Kecamatan Ambal dereng pikantuk 40 dinten ripelenggan samangke Kadipaten Wirasaba menika nampi salah setunggaling nawala utawi surat saking ngarsane Jeng Sultan Hadiwijaya ingkang werdinipun Jeng Sultan menika nimbali kelas salah setunggaling putra saking Kadipaten Wirasaba. Ananging Kanjeng Rama Mranggi ing antarane adi-adi kula menika boten wonten ingkang wantun sowan wonten ing tlatah negari Pajang. Sasampunipun kula menika angertosi kadereng sangat ati kula nggih pun kula kepengin njujuk wonten ing Kadipaten wonten ing negari Pajang. Tegese kula piyambak ingkang badhe nedeng kaliyan Jeng Sultan Hadiwijaya dinten samangke kula badhe nyuwun pamit, kula badhe njujuk wonten ing negari Pajang, kula dadakane Jeng Sultan Hadiwijaya. Kaiman aja Kaiman aja lunga Kaiman. Kaiman kowe aja
aja lunga kaiman mengko nek kowe lunga nek kowe ana apa-apa nang dalan mengko aku kepriwe sing rumat karo biyungmu kaiman aja wani-wani kowe tekan mari pajang awit sing jenenge Gusti warga utama siji bae dipateni kaiman boten Rama mati kula tebi palang ana badhe kula pedhot dipun jadung badhe kula lumpati pangestune Kanjeng Rama kaliyan Kanjeng Ibu ingkang kula suwun awit pangestune Kanjeng Rama kaliyan Ibu menika lire swarga katon kula nyuwun pamit Rama ya wis kaiman munggulinge pun bapak sing hati-hati karep ben ora melang-melang jroning panyawang kowe tak sangone keris jenenge Kiai Gajah Hendra nek mengko kowe nang dalan ana apa-apa kiye kena kanggo gawe nulungi kawan ragamu kula nyuwun pamit Rama pangestuku nglunturi malang ragamu kaiman tekan tebi ing tanggal 17 sasi Ramadan sekseni bumi kelawan langit luhur kejawar sinekseni ora kene kelawan sedulur papat lima pancer marlang marti sing lahir bareng rina wengi gawanahku jam 11 bengi aku mangkat mari negari Pajang Jeng Sultan Hadiwijaya kula pun jaka kaiman medeng pecah Jeng Sultan Hadiwijaya
gandane sang nata dewa jagat dewa batara iya jagat pangestungkar pati sepuh Wanasalam Nun Lanjeng Sultan Hadiwijaya sejrone ingsun kelawan kowe lagi imbal wacana kang sekeca ana pawongan nitik marang sandang busanane genah salah sijining satriya pradesan njaluk pangapura kisana derek wanoh aku arep takon karo kowe kuwi asale saka ngendi jenenge sapa kami lancang munggah marang negari Pajang kisana Nunun amit sewu Jeng Sultan Hadiwijaya ingkang sudi masani kula pun Jaka Kaiman Jaka Kaiman kula menika putra mantu saking Wirasaba sing enten sebulan gonku ngenteni kue paribasan kaya dene ngenteni ku meleming prau gabus kumambangi watu hitam Kaiman iya kowe sing tak enteni dat kala semana ingsun ngirim kinta kau tawa surat marang ngarsane Kadipaten Wirasaba kang werdine ingsun nimbali salah sijining putra sekang Kadipaten Wirasaba lho kok malah jebule kowe kang munggah marang Kasultanan Pajang tegese
jeneng sira ora bakal tak perjaya pati kuwi ora bakal Kaiman. Nanging kepara jeneng sira iki bakal tak wenehi kanugrahan. Wujude apa? Minangka genteni Kanjeng Rama Swargi warga utama siji. Mula seksinana bumi langit jagat saisine dina semengka Kaiman bakal tak pasrahi Kadipaten Wirasaba. Wetan kayong anak, wetan kae kayong anak, satria lagi Sultan Hadiwijaya menika saged kula pitados bumi langit minangka seksi. Mula kang sapa iku Kaiman aja nganti geguyung dadi tangisan tirikan dadi grojogan. Tapi sepuh wana salam kula Kanjeng Sultan. Siran ndak dangu supaya ngamping-ampingi lakune si Jaka Kaiman boleh bakal nduduk marang Kadipaten Wirasaba. Wisudanen anake Kadipaten Wirasaba sewise diwisuda nunggak semi aja nganggo tenger Raden Jaka Kaiman nganggo tenger warga utama loro. Iki ngesaken dawuh Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sepindah malih kula ngaturaken matur nembah nuwun sanget Kanjeng Sultan. Muga-muga lungamu dipayungi kelawan wringin turu sakembar mangkat Kaiman.
Iman dibarengi kawan patih sepuh wana salam saking Kasultanan Pajang daya-daya tumuju aneng Kadipaten Wirasaba tritane melangkuni Jaka Kaimangan cek aling kademangan Toya Reka kademangan Toya Reka neng kono ana sini jening demang kang bedal gas bedengkes melakune jenengane pringas-pringis untune gudal sapa jenenge apa ya nggih demang Toya Reka demang sapa Toya Reka iya nawe maring bangsane brajingah preman pasan ilmu Banaspati metune kademangan Toya Reka kae dadi pengeling-elinge menusa sejagat raya kaya gue kaya iki ayo begal benggol jangan awasa jangan lekas kumpul
Pati kang ewu sang kanila bende dewa bende dewa Sitara Laya Sitara Laya Laya mandek ora pangling mencorong cahyane lir Pratima Kencana. Pratima kuwi golek kencana mas kaya golek kencana mas sinangling. Wo ora pangling Mas Joko Kaiman lho. Berisik bulu-bulu bulu. Saka Kaiman ora pangling. Demang Toyareka bener aku Demang Toyareka anapa yo gene kuwe wani mapak lakune Jaka Kaiman. Aku ngerti kowe sekang negari Majang, kowe nampak kanugrahan wujude Kadipaten Wirasaba apik-apik Raden bae Kaiman. Ing wektu dina sekiye Wirasaba kudu diwekna karo aku. Waktu sekiye Kadipaten Wirasaba kudu diwekena maring aku Toyareka. Nek nganti barang manut kanca-kancaku kang bakal mateni karo kowe. Siji ora wedi, loro ora wedi kroyok sisan gawe. Wah, atos bocah omonge. Kaiman, ayo kok lanang-lanang dewek kowe. Derajate kowe mung dapet arakan kere munggah wale. Ora gelem ngewenaken Wirasaba maring aku benggol pedhot tulung ora cangkeme.
pada nyimpang dalan. Saka Kaiman dindek nangaring bala-bala sabrang nang bangsaning Benggol. Sekanca balane. Wala balane akeh banget iki. Mlakune Jaka Kaiman wis ngancik marang Kadipaten Wirasaba. Punggeling cerita nangaring Kadipaten Wirasaba, Jaka Kaiman diangkat diwisuda dadi bupati nangaring Kadipaten Wirasaba, diwenehi gelar warga utama loro. Warga utama loro. Kaiman madeg dadi bupati nangaring Wirasaba. Saking apike Jaka Kaiman, kira-kira nggone Kaiman dadi bupati ngumpulna marang para sedulure kon pada kumpul ngadep maring Jaka Kaiman dadi mau putra-putra Wirasaba, utamane Raden Wirayuda kaya piye bocah Wirayuda. Ana maning kumpul Wirakusuma piye bocah Wirakusuma sing pungkasan jenengane Wirawijaya. Lho Wirawijaya. Keluarga Wira pada kumpul kabeh nang kono. Pada omong-omongan intine ngrempu Kaiman bagi papat Kadipaten Wirasaba ing antarane Bandar Petambakan, Merden kawan Wirasaba, papate Kejawan. Kaiman ora milih dadi bupati nang Wirasaba, milih bali maring Kejawan. Melakune si Jaka Kaiman boleh balik maring Kejawan mandeg nang pinggiring alas kayu piye ceritane. Nengge sang Jaka Kaiman nyata ramon satria kang wibawa.
syukur sekedhi jumuruh dene kowe nampa kanugrahan ora merem mripatmu malah dibage kena kalau dulur-dulurmu putra sekang Wirasaba Kaiman nek arep milih bali maring ke Jawa kowe mlaku ngetan ngulon parane kowe mlaku ngalor ngulon parane nang kono ana alas jeneng alas mani babaden Kaiman lan yasanen pendapan nang sing ana tengere wit kayu tembaga nang tempukane kali singgang Kaiman yasanen pendapat kowe kudu babat alas mani jumangkahmu sing hati-hati mangkat Kaiman
tasih asmani ceritane satene alas mangli pas payah arep sandhe kalah ana lemah kang ndut-ndut candrane kaya dene ndut si begel ketapa sapa candrane Lenggih Gandharwa kang manggon ing satengahing alas mangli ingkang nami Gandharwa Rangsang Pati ora trima yen kahanan alas mangli diobrak-abrik metune Gandharwa Rangsang Pati pas wayah sandhe kalah sandhe kalah sandhe kalah mendang seta pangundang dewa sigrawateng nawang sesangka Dara Bupati Dara Bupati Bupati ora semua banget matamu tayul dan cemedut gembung
Ndara Bupati Karto karo Kamin panjenengan sampun babadalas mangli tengah ngalas wonten Gandar Ruwak. Wala gedene. Inggih. Mugi-mugi mimbuh kekuatan kalih Ndara Bupati. Kaki Karto karo kaki Kamin mumpung arep wayah sandekala. Nyong arep kedengan nang kene. Kedengan siapa? Turun. Oh, arep bubu. Ayo sare bubu balik. Panjenengan badhe kedengan aku arep kedengan nang kene mengko nek ana apa-apa ngabari ya Kaki Karto karo Kaki Kamin. Nggih, ngestaken dawuh. Dudang du Kabedeng. Suarane ku gemblung. Apa Kang? Kayak deleng neng dure kali sayu ana kayu kang kentir nanging cahyane sinangling. Kira-kira kayu apa ya Kang? Arep dijono bae apa arep matur karo Ndara Bupati? Caraku ngomong Kang. Orang anak salah wong gelem ngelingi karo bendarane dhewek jajal teguh gawe. Jane kayu mengku karep apa anu kayu keprime adikku. Iya pancen Kang. Ndara Bupati, kula turi wungu Ndara. Kula turi wungu menika wonten kahanan ingkang elok-elok. Kaki Karto karo Kaki Kamin ana apa Kaki Karto? Menikah kali serayu ceritanya wonten kayu kang kentir marang kali serayu ananging mengku cahya masih nangling niki kayu napa Ndara? Kayu nanging perbawane warna emas. Aku dhewek nembe tau weruh kayu wujude kaya kuwe kersanipun terus pundi kaya iki bae. Kayu kang mati gue mau dintasna sekang kali serayu. Kayu gue mau dintasna sekang kali serayu terus digawe saka guru. Kanggo apa? Kanggo gawe saka guru. Maring pendapat kang arep tak bangun nang aku. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo Kang, dasar kaya apa digawe pendapat.
Dara Jaka Kaiman karo kaki karto kaki Kamin ngentasna kayu mati kang mawa cahya kencana dawe Dara Bupati kayu mati ki mau arep digawe saka guru naring pendoko sing arep dibangun nang Dara Jaka Kaiman klathak lidik gedubrang osro engket celakater monine kaki karto Kamin gone gawe pendoko orang nganggo leren, orang nganggo madang, orang nganggo ngumbe tilakatan cerita orang anti telung kedeping netra lirumpamane wis ngadeg pendapat senajan sederhana ananging disawang mewah ora lumrah-lumrah kaki karto ora kaki Kamin maculi wujuding ngisore lemah kaya kiye ceritane kaki karto ora kaki Kamin gun kae disawang orang kita ngomong pendapat sederhana nanging ora bosen nek disawang kirang tengah-tengahing sak pinggiring tempungane kali Singgang sing ana tengere kayu tembaga gandeng siki wis kelakon dibangun seksenana bumi langit jagat saisine tlatah wilayah piye sing ana pendapane kene bakal tak jenengi Kadipaten Banyumas. buat persembahan dari Ki Bima Setia Aji dengan wayang Babat Banyumas, wayangku, wayang kita semua, luar biasa.